blegegeku gek sak dulita mel mel ora kanthi kanyono-nyono. Lah kok kaya kejugrukan wukir sari kelepan ing samudra madu. Ing atasipun namung sak pedhukuan kemawon. Derajat kula menika namung batur. Kula menika namung panakawan, kula menika namung kawula. Lah kok kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Ndara-ndara kula. Ndara Antasena. Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Nuwun sewu, Den. Sami wilujeng rawuhipun. Gus Ndara Antasena. Pangestune kakene Semar slamet aku. Ora nemu lanan swiji apa. Aku ngaturke bektiku katur ya kek. Ampun ngowah-wah yadat. Kula niki meng batur, kula niku bature ingkang rama. Kula niku panakawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kali kula. Nek nganti dipun mirengaken para kawula sak padukuan Karang Kadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewat. Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kalih kawula kula. Kek Ndara Antasena pripun? Najan kakekne Semar ora nampa sembahku, ning aku tetep ngaturake sembah marang kakekne Semar. Mergo saka penyawange Antasena lenggahing kakekne Semar ana ing padukuhan Karang Kadempel iki ora mantra-mantra wujuding panakawan. Nanging dak sawang kaya pangejawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ing nyalira marang kakekne Semar Badranaya. Mula aku ani ngaturke sembah lan aku percaya kakekne Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Pun. Ampun kebangetan sampeyan ning ngendika kaya ngoten mengke nek dirungokke anak-anak kula ndak dosa ya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku kek ana ing padukuhan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturake basa aku katuro Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo, Siwa Semar kaya wis ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur marang ngersaning Siwana Yantaka. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo. Siwana Yantaka kaya wis ora kurang prayoga kreptaku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Gandheng nggih swasana wonten ing dusun sarwa-sarwi sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mestenipun ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing padukuhan kula. Ning gandheng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan ming sampeyan sing padha rawuh enten padukuhan mula nggih sak wontenipun nggih Den kaya wis kepenak nggonku prapta ning padukuhan Karang Kadempel kene kae wis ora kurang apa wae malah rasaku saya luwih kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing Pandhawa padukuhan Karang Kadempel papan lengganing iki Eli Semar Badranaya. Nggih matur nuwun matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole aja nganti ngilangke tata krama. Ngestaken dawuh Pak Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo tak tampa reng pangestuku tampan ana kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo nula Gareng tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nah niki sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Ndara Gatot anu Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo nula Gareng tak tampa. Pangestuku tampan ana. Yo nula Gareng. Kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Badranaya. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing pendhapaning bapakmu iki, Reng. Bekti kula kunjuk, Don. Ndara Antasena. Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk. Ya petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk.
Ya Petruk tak tumpuk pangestu ku tampan ono. Niki dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Ya terus kurang-kurang prayoga wretaku ning karang kadempel kene. Ndara Antasena kula parang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung. Ya, Gong tak tumpuk pangestu ku tampan ono. Kula cancang bocah wene kesuwen, Gong. Hah? Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu iki kula cancang bocah wene dumawa ing wijang rumeketing werdaya sewu aku dawa banget. Kula tampi dawa sami-sami nggih, Den. Ya. Ndara Garuk Kaca. Ya, Pak Gong. Kula tampi kosike. Jaket susu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Ya, Pak Gong pangestu ku tampan ono. Kula pundi nggo jimat parpe. Ndara Antarja bekti kula kan Konjuk, yo Bagong tak tumpuk pangestuku tampan ono. Kula pundi? Engko jimat paripun dipun sekecangan lenggah menen. Ora cetro njukan. Yo Gong wis ora kurang kepenak prabaku. Matur sembah suwun. Enun sewu. Enten apa niki kok kaya janur gunung kadingaren sami rawuh enten karang kadempel. Napa pancen diutus bendoro kula Pandhawa? Napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa? Pamirawuh sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keluputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran, lelabuhan napa sing pun kula tindake? Kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendhanipun Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadempel iki ora diutus dening kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garwaca apa dening Kakang Antarja. Wigatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Gek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara, tegese ora bakal meneng wae ning mesti kudu cawe-cawe. Mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan pepundhenku Pandhawa kuwi wis gedhe mudune marang para putra Pandhawa. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae terus menyang ngendi rasa matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Terus menyang endi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakane Semar. Kakang Garwaca kuwi taotate nampa pangudangmu. Taotate mbok mong. Aku ya taotate mbok mong. Kakang Antarja ya taotate dimong dening kakane Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng, Petruk lan Bagong. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja ora cawe-cawe. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa luwe-luwe marang kakekne Semar Badranaya. Hanjrah ingkang buswitorum kasilring samirana mri Sekar gaduh oh ngas gandanyo oh weh raras renaning driya om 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 gegeku gegsak dulita
ati kula kok malah keloro-loro lho, Den. Mboten nyono babar pisan. Kula upamake donya niki wis kebak wong jahat. Donya niki wis kewawoken karo wong sing tumindak dosa. Donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul. Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi, ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, daibo jagat niki le tentrem, daibo jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora melik diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik, nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane. Ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip, supaya sesuk ngenteng-ngentengi kalih laku kula benjang. Ning nyatane jebule senten titah sing niteni karo kabecikane Semar. Kula kelara-lara. Rasane ajeng nangis. Ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih, Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakene Semar kejaba mung males kabejane kakekne Semar. Kula kek daturi paring dawuh. Kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan kemawon sampeyan pun pirsa. Nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggraitane, mboten kok mengasah landheping lair tok, ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dateng samukawe sing badhe lumampah. Nggih kaya ngeten iki lho, nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora mung ngujo karo hardaning lair. Wekasan batine ketul, mula ora awas dateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Yo. Kula niku janjane mengat lagi rasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersane kakene Semar piye? Kersane Siwana Yantaka piye? Yo, kersane Siwana Yantaka piye? Mangga riyin, mangga riyin. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan. Ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun. Samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika, gesangipun para kawula menika ya ayem, tentrem, rukun. Mboten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan setunggalipun. Kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane tetunggalan hangangkat karyaning praja. Dadi kawula sing apik, dadi kawula sing becik anut denang dhateng pranataning hukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku isa kelakon, Ngamarta niku dadi negara sing ayem, ora ana rasa memungsuhan. Nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal. Dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah. Papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ilangke papan-papan sing kebak maksiat. Niku ajeng kula singkirke.
supaya titah utawa menungso sak negara Kamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Kamarta. Supaya padha eling karo gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niat iki kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen manjen kersaning kakek kaya mengguno, aku manut. Aku mbok dawuh apa-apa aku nderek. Yen pancen kersaning Siwaraya Taka kaya ngono aku bakal bantu lahir batin. Aku uga bakal bantu lahir batin. Siwaraya Taka ndak aturi paring dawuh, mbutuhke probio piyo pira. Mengko saka jangkar bumi kang bakal nyukupi. Mengko saka pringgondane kang bakal nyukupi probiyane. Mengko saka ngrandu gumbule kang bakal nyukupi prabiyane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun, matur nuwun. Gila wong ki nek labuhane akeh akeh wong bantu akeh wong seneng lho Tru conto bapak kuwi wong ki nek labuhane kaya bapak kuwi oh akeh wong tresna akeh wong seneng gila gong contonen gah kowe kok mesti bedani dhewe lho ngene lho ha piye bapak iki anak-anak kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Nah, aku mau nek cita-citaku padha karo bapak. Mau aku duwe cita-cita dhewe. Bapak bangun kayangan aku sok suatu saat nek wis tuwa, nek wis kaya bapak, bapak mati, hus. Gareng mati kowe mati aku mbangun dhewe. Nang ora arep tiru-tiru bapak, wong ki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Eh aja tok rungokke Bagong wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku ki upama ora gebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya, dewange Jawantah. Ambo anake iki dikeki sugih kabeh. Kit biyen kok mengkere. Males aku. Bapak arep bangun kayangan dibantu karo putra-putra Pandhawa. Ah genang gleleng bapak. Bangun kayangan mau ora ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do mbantu ya. Jelas wah bakale kelakon penjangkane. Nang kula mboten butuhake bab probeya lair mboten. Bondo donya mboten. Merga niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kali kula mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan. Sampeyan wong enom-enom. Dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula bangun kayangan, sampeyan kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula bangun kayangan menika. Ya wis ngono aku manut karo Kakene Semar. Yo aku manut karo Siwaraya Taka. Aku yo manut karo Siwa Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Mongko gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak. Tegese pacobane bakale teka, ngoten. Mula lelakon iki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan kula pasrahke karo sampeyan. Nek cobane niku perkara batin, Semar sing bakal ngrampungi ampun kuatos ndara. Sigra-sigra yen premana kanca sikur ngrake nawang sesongko ong nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong ong kurdo kuro reka kiri kiri pro nanggono magawyo gelari rowang wang ong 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 didemat daning paduan karang kadembel nalika semanten iki ora Semar Badrana ya wis ndawahake bilih arsa bangun kayangan dinampi dening sanggane para putra Pandhawa dadak sakoleng mangke kasaru geger madyaning padukan ing Karang Kadempel samyalok yen to ana Narendra ingkang rawuh wonten madukan padukan Karang Kadempel datan
tanolian kejawiamu noteng Dorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna anganting ngerayi panangapan dora din janoking wantun minggah pendapi akaryo cingak Rasmar Badranaya maulon bayang poro kawli konco piak piak nutun Dorowati keparang rawe konco piak weni dalan weni dalan weni dalan denceng dencengan kaget kula den lah para kawula sami alok menawi wonten Alendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel lah kok jebul sinuwun Dorowati kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Iya ya, Kakang Semar. Ndak tampa kanthi lega legawaning penggalihku ora liwat pangestuku Tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih Gus. Iya ya, Kakang Semar.
Ndak tompo kakang, tiba sepodo-podo. Ndara Setyaki bekti kula. Yo. Kakang Semar pus ndak tompo gawe gedhe ning atiku, ora liwat pengestu tampanono. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa, lah kok papan kula kerawan para her-her, para priagung-priagung. Waduh. Sinuwun Dara Kresna bekti kula kunjuk. Nolo Gareng tak tampa pangestuku tampan nono Nolo Gareng. Nun nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe. Dara Janaka bekti kula nggih, Den. Iya ya Nolo Gareng tak tampa pangestuku tampan nono. Nun nggih. Dara Setyaki bekti kula kunjuk. Yo Nolo Gareng tak tampa pangestuku tampan nono. Nun nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Dara Wakti bekti kula nggih, Den. Ponokawan Petruk tak tampa pangestuku tampan nono. Nun nggih. Ndara Janaka bekti kula, iya Petruk gak tampa pangestuku tampanono. Nun nggih. Ndara Setyaki bekti kula, iya Petruk gak tampa pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Sinuwun Ndara Wakti bekti kula konjo sinuwun. Iya Bagong gak tampa pangestuku tampanono, tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pun dinggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya Bagong dak tampa pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Iya Bagong dak tampa pangestuku tampanono. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka iki loro, iya Bagong dak tampa pangestuku tampanono. Nek Ndara Setyaki iki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe watake dhewe-dhewe. Enten napa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka dungkap angka loro. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban ya kuwi bakal mbangun kayangan nalika semono ndak anggap yen to apa yang dadi penjangkane Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah nanging bareng ndak gelar ndak gulung ndak titi priksa ingkang kanthi permati jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangga riyen kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Yuna dan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titis sing Sanghyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jeneng mokal yen to dadi runti ing penggaling Sanghyang Pikulan Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negaring Dorowati dawuh kelawan nata ing Dorowati supaya ngelikake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulan Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih merga rumangsa yen to kayiwangan Suralaya bakal dikembali dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Murite rung teko kok. Kowe menengko tak tutuk gundulmu modar kok. Guru iki maksude Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Darawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan lingap-lip ngaturke kalawan Hyang Pikulan Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kontol-kontol dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku mergo perkara seling surup kaya ngeten iki.
Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar, niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan riki. Kula kandhanane, kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar, ora kok utusan karo Nata Ndarawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar, mergo kula sing duwe penjangka mbangun kayangan. Hadan. Terus tutusan kali Sinuwun Ndarawati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane wong piku lon Bathara Guru. Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone mbangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke mbangun kayangan. Mergo guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula mbangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrut Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, mat sinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap Sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Iwang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru, dumeh Bathara Guru niku sesembahaning para titah, sampeyan kon ngalor. Ngalor kon ngidul-ngidul, dibalangke ngetan ya ngetan, dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu mestine nek dikongkon ngalor dijlentreke riyen karepe pripun terus kudune kepripun niku sampeyan miterang karo Bathara Guru ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti dheweke ora wani tekan kene mergo Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Ngelenge Sor Prabawa, Sor Kretek. Gong, kuwi nek nyaut kok mesti elek to. Merga wedi kalih kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamrih napa? Sampeyan iku bendara kula, sampeyan iku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kalih kula, kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten kok. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembahaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Monggo gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek digegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng riki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Sane ku Bathara wayah kulo jaket. Dadi ngono to karepane nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Nata Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabektine Semar Badranaya kalawan Nata Ndarawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Nata Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakai jagat. Yen ngono tu tak temtokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku sing bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan? Nadyan kudu kepiye carane ra ora entes malam-malam bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Apa ya gong, arep jengklet kesangkut kok ndadak kesangkut
kurang terampil lah prei limang dina. Ayo. Kepri gelaku sudah. Waduh. Arep apa kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Darawati, Bagong, iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku kowe, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Ha ta, Pak? Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepuntangan Budiro Semar? Ha ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Yo. Aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho. Karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak limbangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok di bebeda. Wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten. Apa ya? Gua ora taya, omong e ora jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya mar ya. Tenang mah, lak bantu mah. Pokoknya aku ini aruh bapak sayang, bahwa aku tersenuh aruh bapak. Nganti aku udah di let call kayak gini, ini orang suka bapak, orang bakal bisa kelakon. Let call apa? Let call Sukino. Ayo. Aduh, aku yang ngetok ke banci jenengnya Sukini ya, itu rapopo. Rumang sana, padak kayak orang. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Darawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku nenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Darawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki lak digo kabecikane negara Ngamarta. Ora digo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayane pribadine bapak. Ning bapak golekke anu dibantu reng, golekke anu. Kuwi kata-kata ya ora apal. Kabagyaning wong niki, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat garang kadembel lan negara Ngamarta. Lah kok sampean sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Hei, jangan ngomong kok meneng wae ta iki. Nek bapakne akon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, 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 ngono. Ora kok mung sendika, Pak. Anak mbangun miturut dawuhi bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar arep bangun kayangan kok dumeh dikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggal aja bangun kayangan mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaane para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan ki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan ki apa? Ya meng manungsa ketemu peri. Kowe iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP pendidikan moral Pancasila.
kuwi wis ra ana nang atine iki masyarakat. Mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarus iku. Nek kowe arep meparangi karepe bapak, ra masalah, ra masalah. Ratu Ndarawati, ra masalah. Lho. Kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basan ana wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna? Lho. Aja kok sampean. Dewa mudun wae aku ra wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Ngono ana dewa medun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora e. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke wis memarang karo aku, tetep aku ora trima. Tantrimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak, kena watan iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngapa? Ora sanange lha tanake ora. Aku arep mati truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langgaono kuandane Bagong legane atiku. Arepe dhewe panusmaning jajalan. Kowe wani gendak sikara, kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki Sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sopo sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sapa nggih, Mas? Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ah jelas wedi aku. Lho kita iki jelas mah jelas wani aku ora ana wedine Bagong ora ati karo sapa-sapa. Jeneng ora wani harus diaki sing tak wedeni apamu metu jopo piye metu jopo ayo gong tak tutuk sirahmu kowe iki peresmian masjid ora clemongan cangkeme aku kan metu jopo agelem ora gelem ya sasake apa kok terserah lah pokoke manut aku pokoke metun jopo, metun jopo. Ayo, legandang tidak metun jopo, tutup tidak dan lagi. Gongke ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh e. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe to. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangen Pak, aku ning ngalon-alon. Ngalon-alon ngendi arang kadempel kok ngalon-alon. Lamangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trimo. Suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kowe sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sopo jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki ki Mbah Koko. Malah go uduk-tuduktan. Dudu aku Bagong Yayi Antasena. Wah, ora iso. Kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros.
Ono apa? Mana mereka, mereka, tindak mereka. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Loh, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satrio-satrio jare mau sore. Gagang Sewer, tak bantu lahir batin. Yen ono apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa wis? Barang kene geger kok malah dudu-dudutan. Baku larang e. Baku le njaluk kowe. Weh, ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndol gak kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lengga? Yo. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kong ini bentuk iki. Klerune jupuk e. Biyen ning apa, Gong? Niki wau sinuwun Darawati rawo. Oh. Terus sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya, Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya, Suralaya. Suralaya. Duka le mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjekane Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kuwatir. Nek Semar niku ajeng bangun kayangan ngembari panguasane Iwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Darawati nggone bangun kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Mpun. Ning tetep Sinuwun Darawati ajre kalin Sin Bathara Guru dawuh karo Semar, Semar, tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun kayangan. Wah, Semar muring. Monggo kula bangun kayangan. Sambane kudune titis wis warna-warna bla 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 bla. Yo. Nganti Sumatera Sinuwun Darawati, Sinuwun Darawati ngentut. Ngendikake, ngendikake. Nek nganti Semar ora murungake, nggone bangun kayangan aku sing bakal murungake. Tratap. Sing mak tratap kula. Kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Darawati tak tantang. Lho, kowe nantang karo Sinuwun Darawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Darawati nanti metu jaba? Sinuwun Darawati metu ning jaba. Heeh, karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengos ya tak obahke. Endi kowe ora dibrengos kok? Lha tutuk ndiase bagong. Obah no ndundut ngono. Brengos kok ndundut. Ha. Brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantang-tantangan. Ndara Setyaki bagong nek wani karo aku metu njopo. Oke. Apa tak turuti karmu? Blajat metu njaba kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku? Sampeyan mau ni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku bantu karo Semar, bantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyane bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong Mir. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to, Mir. Dudu kae ya rawane ngono iki. Tak kira nek lho mripatmu rada kira. Ciri-ciri gareng po. Wis. Aja disenggol gareng gong dak nangis ora.
Aku kon piye? Sampean paling pangan di kantor Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kajembel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun layangan disingkirke. Ngono gawes. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Meng ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu jaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Gak kudu adil apa kok. Mosok aku metu jaba aku metu jeragal. Ndara Antasena. Ah, terus yo. Ayo. Ndara Antasena. Pulau pasrah kan tentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Darawati mangundurke. Pon omong sing ngomong cangkemmu. Oh cangkemmu ombone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti? Ayo wes. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Mergo kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ngolo bakal ketara. Nek sinuwun Darawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek mbelani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Cah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe-kowe, Pak. Iya. Ya wis nek pancen sinuwun Darawati karepe ala karo aku, mongko aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya. Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakali becik. Sapa sing tandurane ala. Mesti ngobakale keweleh. Tenan, Pak. Heeh. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kok sik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. Inggih, iki grisane. Ming ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng wae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maklutsu? Maksudlu? Maksudlu? Karepku perang ning aja nglarani, nek iso nganggo budidaya, ego pertikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara. Oke, mengko tak gawene, Pak. Iya. Ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar.
menawi lepat diagung pangaksami keparang medal Jawi mibaraken para kawula ing sami yang gandung sibo. Nah, kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sak karepmu dhewe iki kaya kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu, Pak. Tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wis Bagong Angriyo ngono wis ora iso dilikke tenan. Rumangsaku kok iya. Petruk, dalem, Pak. Petruk. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ana ing kasembyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Karawitan Karang Kadempel dikon ngunekke gending nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem Kasemaran. Dalem Kasemaran iki maksude piye? Ngestakaken dawuh, Pak. Gending kesenengane bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan, Pak. Iya. Santi Mulya, Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Pelok niku, Pak. Heeh. Gek ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon nglimbuk cangik. Melipur sanggane para lenggah. Ngestakaken dawuh, Bapak. Bapak ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati. Thank you.
Samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbena sumoso ping rasa jati Om Om Tan kawuso madhi wonten gupit sanggar sangarep kena gantuk sampun nalika semanten para putra pandhu kadhareken sanggen para panakawan medal saking jabaning rangkah padukan ing karang kademel Kacarian putra lamun kawekasan nyeka wisang geni moyo Om wisang geni moyo Wisnu Pratinto Om Gong non sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni kula sing nantang Ndara Setyaki kula sing wani duwa kekarepaning sinuwun Prabu Ndarawati lah mula aja nganti dikira Kunto Sena karo kakangku Garukaca iki engko melu-melu perkara iki nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi waduh kok kula lah sampean mengko nek kowe tanding kowe kalah aku ngewangi kuwi wangun ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun mengko ya nek kula meng kalah nek modar ora usah kuwatir tak uripke nganggo napa nganggo banyu sungut kuwi iki iki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati yakin ya ora ngapusi lho iki ora anakku jek cilik-cilik lho ya nek nganti aku mati tenan sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ana sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning anakku, aku tak sik rembugan karo Mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Yo, ndara karo kanca nggih nggih. Yo, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Yo, sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ong ong runanggono magawya gelariro wang wang ong
Bagong. Nun. Kok malah ucul kelambi nyandang nganggu katok abang. Iki sandangane wong gelut. Loh. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Loh. Dodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngiman karo nyawamu. Ta iman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono kok sampean senopati ning Darawati. Nek ratu gustimu diganggu karo wong, sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar iki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok ratu Darawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene diboksake. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Loh. Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuwi yen mungsuh karo aku mati tenan. Kuwi tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kuwi mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku ing ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok sing sirah kok mung dadi loro. Ayo, sing dadi nyatane. Nggih, marganing patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Sino. Oh, Mak Cilik. Angger karo kaca. Iye, Paman. Angger Antarja. Iye, kula, Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku kowe. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Ngeten? Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Angger Antasena. Ana apa, Lek? Kok lenggah wonten mriku? Gong minggira sik. Nggih. Sampur nak ke mau wong glelenge kepati-pati ora panjen aku nang kene anggere Antasena wonten lega wonten mriki wigatosipun aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek mbantu karo kakene Semar lahir batin monggo kakene Semar paring dawuh karo aku
ora perlu dibantu babakan Probyo Brana Picis, ning dibantu babakan kekuatan yen ana pacoban ingkang bakal tumomo kakene Semar Goni bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku, nek Siwon Ndorowati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal njugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ya ngaku. Ngaku wae barang sing nakoni Antasena kok blendas-blendus kowe. Mau sing nakoni aku glelengi raja malah Bagong pecah sirammu dadekke loro. Wong e papat kok mung dadekke loro. Nek do ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis saguh karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak karang kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Udar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik, ora usah kok cerewet. Kowe arep ngece, ora usah ngece ayo lunga. Nggih, teng mriki mawon ning aja omong. Lho, kok manusa ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun pirsa karo Mak Cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe mbangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndorowati, Siwon Ndorowati njugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pangandikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pukulun Bathara Guru ora. Ning mbangun kayangane kakekne Semar kuwi mbangun para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem ayem rukun ora padha bentak sirah ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar. Supaya uripe kawula sak negara Kamarta kuwi padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Amarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal kembali marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenge kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndorowati, Pukulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu ora ndugu mbolo, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Pangapunten bareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndorowati menika namung manut dhateng perintahipun Wang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyataripun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggir Antasena menapa dipun lampai dening Kiai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling, tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antaraning Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki? Ngejak damai? Iya, Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sune rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah oh, iki mergane batimu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning oke sing bantu, oke sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan
tak lapor ke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak atur ke kontol, kontol tak atur ke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak atur ke Ndara Antasena, Ndara Antasena susah sampean jotosan karo Ndara Antasena. Sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mane sono iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe wae bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syaraté iki mau Ndara Antasena, Ndara Garkaca, ya Ndara Garkaca ya maringi aku. Meneh apa? Lho, tiket. Tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mana cahe kelase ini? Paling sithik 350. Yo, aku tadi siji nyolak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karang Kadempel. Yo, Bagong, boleh bergabung. Balik ke apa tau? Balik ke orang tau balik ke aku mau ngewangi bapakmu. Bapakmu ke orang duwe niat kaya ngono kok malah digunakan karo anak-anak sing tumindake sing ora apik. Ayo balik ke. Alah alah, mau wong golek rezeki sithik kok tok penging to Den. Mbok ora masalah. Ora, ora ono sing menehi Bagong lek jaluk Saidan. Kene bali. Oh. Oh, meng mampir tok. Nek no aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku ngisine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Ah terus niki sapa sing ajeng metuke Sinuwun Darawati cobi? Sinuwun Darawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula, kula sing ngunak-unake Sinuwun Darawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Darawati? Bagong nun. Koko Prabu aku sing metuke. Koko ora pinadu arep karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono kuwi tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Darawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecatne dadi senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh. Nyuda jatahku iki. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wes ngrekoso. Wes ora usah cerewet ngomong diwangi meneh. Oh, tak petuke kok ora Pundurwati ning kaya melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo petuke Bagong. Monggo. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong kowe mau tak dawuhi supaya nyekel Bagong lah kok malah kowe nang mburine Bagong. Ya mapunten mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipati ra. Edan tenan. Yama Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulino. Lha niku ora dikon jabute tak jabut kok.
Neng ngono Senjaki wis kalah karo kowe. Kalah, Senjaki wis manunggal kali kula. Ndara Senjaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Senjaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Neng manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Senjaki? Nyuwun pangapunten kok Prabu. Lah apa Sadi bakal klirwa karo kewajibanmu nang Senopati Ndarawati? Sekawi kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kalian Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Panakawan Bagong. Setyaki, wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak dawuh. Ratu Gustimu kok tak junjung sampai naik dewe Gondol. Loh Bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku Ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jaga dewa badhe Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh Setyaki. Undurna Jaya Kresna. Mboten iki ngestaken dawuh. Kowe lha edan tenan iki. Iki lelakon apa lha kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyake aja kaya bocah. Mundur mboten, mboten mundur. Paribakso kula ingkang kunduraken. Weh lha arepe dhewe. Oh ya Jagadewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Siadi kudu mbantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka. Wo la edan tenan. Truk. Hmm. Kowe iki ngopo e? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wo bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul panjenengan sing ngetutke Bathara Guru ketarane. Lha kae. Kae lho ketemu karo wong Mbak Pijawa gawa stop map. Itu ke Umar Bakri, wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa neng kayangan. Hah, tangane papat. Heeh. Ah, kae kelo-kelo. Kelo, mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Bathari Durga Ngrawagong. Wah, iki mesti setan gondo lumayet barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo Ndara-ndara terus. Ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong orang gono magawiyo gelari rawang wang ngong wah sawi takon karo aku Senopati Ndarawati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi dandang mangure. Ya setran gondolo mayit. Aku tumenggung panigas jonggo, tumenggung panigas jonggo dasar para nyata. Ya Ndi Semar. Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan.
iso njegareke Kakang Semar nggone bangun kayangan watone iso nyempal bau kiwa teneng Setyaki. Piye? Nyempal bau kiwa teneng Setyaki. Wani halau sing tawedeni apa ora minggat sumar tebak dadamune marganing patimu Singalena Prapteng Ralis panigas sungguh. Dining Betari Durga. Ayo, bumi angus karang kadembel. Tugelen glune Gatotkaca lakon mati dening aku. Woi. Wo. Ah! Iya. Ah! Pek. Ah! Pek. Yeah.
Antarja sapa? Abdining Betari Durga. Kalonjaya, Kalonjaya yo. Bali ora sawadya balang. Ora bali babati gamon. Wah, mati. Ah. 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 Hai. Wah. Wah. Waduh. Komeng gelis kang, tak canda tak bleseki neng lemah muter, tak pendem sisan, abe abe abe. Tegese sampeyan kuwi rang ora nggo okol ning nganggo akal. Saya mubal wadya bolo dandang mangure. Sing mraino ngati-ati lho Kang Hayu Dimas. Kas jonggo nggih Mbah. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten ijin. Lho. Dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Betari Durga. Diwening panggudha pangrencana nang nyatanipun kula kawon kalian titah sewantah nami Setyaki. Kaya mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki iki wong gaweane gelut. Gek kowe iki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tahu perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Pak. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak. Ming cilik ning kok antepe. Ya dilatih kok. Ngene iki olahraga saben dina wae ming madang wae. Semboyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang. Ramadang. Semapus. Semboyan kaya ngono kok dipengpengke ora. Mati kula, Mbah. Sumbang Suanu Prap. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Praworo Kendro. Nah, piye mungsamu sapa? Kula mboten tepung ning Satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatut Kaca kuwi. Gatut Kaca. Nyamber iki wonengen. Kula dicandhak rikane arep duncalke ning tangan kula nggondeli kampuhe Garut Kaca. Kula mbabit mengisor ning sidane diuncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang ro Gatotkaca orang. Ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur kana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing monggo kuliah. Sampai iki prajurit sing arep maju. Yen liwat aku kelingan. Dubur kae. Biyen tak goleren. Hai ayo, hai ayo. Sukini nggih, Mbah. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun, Mbah, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho, Mbah. Kowe kuwi. Nggih. Pokoke sukine kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu?
Ngaten lho, Mbak. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbak. Raden Sentiaki, Raden Gatutkaca, Raden Antaséna, Raden Antareja. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. Ana maju ana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kuwi entuk ganjaran. Oke, Mbak. Neng nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Guluming siti kok ditugel to, Mbak? Guys, kok kae mangkat aja kesuwen. Amok sura merata jaya merata imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatutkaca, Raden sapa Mbak? Antareja. Antareja Raden Antaséna. Siji, loro, telu, papat, maju bareng. Tak muah. Kelakon tele-tele-te. Kebablasan. Kebablasan. Tele-tele. Kelakon tele-tele. Ate. Ah. Kebablasan. Minggir, Mbak. Kula serah kepengen perang lho, Mbak. Iya, wis maju kana. Oh, ya ampun, Mbak. Mbak iki cocok dipotong. Masa kalingan sing orang-orang grek. Pro siras budak kaya ngene iki. Sira budak gak ida itu. Menungsa tatanan Sentaki Gatut kocontor jontor seno. Maju legane atiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukino. Cici aku lho. Wong kaya dikae urip canda tak sebul dadi apa kandhamu e. Gamelane suarane apik. Kempule yo suarane apik. Gek. Heli gek. Mati tanpa arang sapa mas nama Setyaki wis apa Sukini Sukini kok bringosen cukul sak karepe dhewe mas kok duwe bringos turunan kucing kelingan nama dagelane Mbah Gito Gati kok bringosen turunan kucing arep ngopo mrene ngelabras ngelabrak ngelabrak maafin dong kan yo salah kata iya ayo kaya apa aku sing kecet manut nek ngendi papane wong perang nek ngendi papane wong perang ning kono ana kebon peteng mas. Yuk, ayo, yuk, Wiki wong lanang apa wedok? Manut mas, kebutuhan. Nek lanang wong radukul.
Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya, Mas. Dia mundur. Dirani. Ih, kaya pesawat. Opo? Kaya pesawat. Maksud ngono medhun. Sampang ganteng banget, ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen ora menemu ora medene tambalan baguse tambalan pibawan. Ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun. Sama Mas. Gatut kanca. Aja guyu. Enggak aku nek guyu wegah aku engko nek guyu aku ora seneng lho. Ilang moodku. Nek guyu ilang moodku. Aku ora mood meneh. Gatut kanca. Gatut kanca. Iya. Ya ampun gantenge ora jamat-jamat ya ampun. Raden lho. Kaya lagu pergi tanpa kesan. Ya ampun. Mungsuhe kowe terus. Ditutupi lho. Mbok ditutupi ora lumrah ya ampun, kok tukul nang kene ora. Kudune kan ora nang kono lho kok nang kene. Kaya ta ciwit-ciwit. Gemes banget aku ya. Gang. Ya ampun, salah kedaden kok ya. Menungso apa udu ya ampun masa kancane do nang kene kok kowe nang kono. Oh ya ampun ya ampun. Asem tenan kaget aku. Merinding sakal ora. Ngapae? Goleki kancamu dolan. Tekan kene apa? Heeh. Dan leader tekan kene. Heeh. Karaku gila iki, Kang. Lah ngapa? Mbok kok anggere weruh wirungku kok ditutupi mripate. Iki anake sapa? Durung umur barang wis kelitian. Ajar ya, ajar ya. Arep ajar, kurang ajar kowe. Ora bali tak kandhake bapakmu kowe tenan tak kandhake bapak. Ayo bali bayi iki sore. Ya ampun durung gedok kupinge kok. Semengene bali ora. Bali ora. Ya ampun kowe iki bali ora. Nih, aja lho. Bocah wong tuwa. Wes peteng. Ngopo reng? Aku darani cah cilik. Hadirin, bareng diplotroke dheke kaget. Bocah apa wong tuwa ngono. Oh ku ya kebangetan kowe itu kropo. Ayo ben. Oh, dienggo hiasan kok. Iki apa meneh ya ampun menungsane aneh-aneh ya ampun. Iki apa meneh iki? Uang, Mbak. Ya ampun uang. Heeh. Koe sapa? Anake Semar jenenge Joko. Dapure kaya kompor. Ngonoe Joko ya ampun, ya ampun rasane aneh jenenge sapa? Bagong. Eh. Bagong. Heeh. Oh, kowe tau kurang 10.000 karo aku ya. Yo genepi nang kono yo.
genepi piye? Ya genepi nang kono ora. Ora senengane ora. Modar kowe. Wong kaya ngono kok di ngurip. Tok apake, Gong? Cengel-cengel ya cengel tatap ke watu. Kene terus? Ya. Ki kaya ngene. Ya, ya. Pingsut yo. Menang aku. Kok koyo nggon story HP cah cilik do blesek-blesekan rai. Modar iki wis ana to. Wong kok ngene kok di ngurip. Ha iya. Wis ben ditemu karo penditane. Ya ampun, ya ampun. Sugine. Kaming cukup semene nggonmu dadi perjurit sugine wis apik kowe mati wae esuk ndak dijaluki wong nanggap. Nek takoni sugine wis mati ngono wae ya. Ku ndak bingungke aku, Semar bangun kayangan kok sugine kudu metu. Wis kowe mati wae sugine ra sawen. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone kok Durga kula ten maring adawuh Kresna Janaka Mboya Kedugo gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan. Ingeng tan wurunga bakal ngembari marang panguwasa ulun. Kawon muni ngilang cemarangipun. Nadyan wadya balamu bubar mawut tanpa isa kinuwuk. Wektu dina iki parinta marang para dubriksa, para yaksa, para berkasaan jim setan. Supaya kanthi laku alus aja kasat meripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane. Supaya padha regegekan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Batari. Den Setyaki tebih saking sangganing para putra Pandhawa. Nalika semanten angen-amenan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadya bala saking Dandang Mangure sami bubar. Datang saged kinukup adreh kelawan kridaning sangya para putra Pandhawa. Nalika semanten datang mangertos lampahe ngalus balaning Bathari Durga jim setan priprayangan ingkang sami ngramyang sanginggiling karang kadempel. Sigo angsul pun yang ganing Raden Setyaki dadi branang pasur yaming nenggih Raden Setyaki. Nalika semanten datan mubah datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadya balaning sampan dia Bathari Durga nalika semanten saya suwe katingal abrit netraning Raden Setyaki ngero kaya yaksa balik nalika semanten sigon rajang wadya bala karang kadempel.
Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun le ajeng kula tumindak? Ene ngopo terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan nekarang kadempel mbomo sak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang srupan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngeten iki kok pripun kahanane kene iki nek mboten sampeyan tumindak? Geger karang kadempel wela dala kanthi cara kasat mripat balane Bathari Durga ora wani nerajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunake cara alus nyebar wadya bala jim setan priprayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sakarang kadempel malah Mak Jelik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe lha terus karepe sapa ora saka karepe dhewe karepe sinten mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji, nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahé dikeplaki dhewe? Main momen ndak liyer-liyer wae. Kut mau liar-liar sabloe bar mangan mie ayam, bu. Mangan mie ayam bareng tuh, sekarang yo ngelih. Ayo, ngati-ati lu kong ojo ngalamun, dorong terus nulis dalu ojo ngalamun, nek nganti ngalamun, ciloko gue. Buru hobo gue, demit kita, gitu. Hah? Demit, boyo, kaya gitu, oh kaya kita kaya. Loh, waduh, gareng ngono kali, wah wajah. Tenang ora. Gareng Kang Slupan, Gong. Icine minene sini. Kemati Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Kering somong. Icine. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Metu. Metu. Gong, jarine wong tuwa mbiyen. Demit iki wedine nek diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke. Wis sabar. Ngene. Ngono aku wae, Truk. Iya.
aku sewa seminggu ratus. Ya, ya. Tahu selesai ya? Ya. Nah. Hei, hei, hei. Oh, sorry. Oh, kebacut mambu kong lah. Bisa merem itu terus. Oke. Terus, terus. Wis paras barang isih dipopoki. Taedan ora. Usahane kene tak lapi kene kok dadi teng templek ning rai barang. Caedan ora. Matur bapak truk yo. Nenten apa ten? Kek, aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuataning Siwon Ndorowati sing dadi siji karo Kakek Betara Guru lan uga dibantu karo kakekne Betari Durga. Iki kelakon gawe geger karang kadempel. Eh. Gawe geger pripun? Sawi sing gunake wadyabala menungso ora iso nerabas sarta iso ngasorake kridaning para putra Betari Durga nggunake wadyabala perjineman ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan rame banget wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka dandang mangore. Eh, pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku. Nggih. Wigatine Siniwon Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan apa-apa. Ning nek pusaka pun tekan riki, kula sing rampungi. Yo, njaluk pangestu kek. Petro dalem, Pak. Gareng karo Bagong tok jak njogo. Kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelono janur. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu wis to manut karo bapakmu nggih ngestoke dawuh Pak ngenteni rawuh bendaramu Ndara Puntadewa mengko aku sing rampungi ngestoke dawuh sing ati-ati aja lali lho Tole mboten nek perlu kowe ya nganggo nggih ngestaken dawuh.
Kresna sinayeng manglung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitir kang mitiran neng asto aneng asto Arjuna wonten maring adal yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndarawati ing atase aku wis aguh nyendikani dawuh perintangi Wang Pikulun Manikmaya para wadyabala dandang manguris padha gawe kisruh kanan karang ngadempel mekaten kok ora bu apa ora prayoga lamun pun kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning karang ngadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Prabu tumuli nimbrung wonten telenging karang kadempel monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kan paduka Kanjeng Prabu miwas sampun apal kan ingkang rayipun Janaka sranane aja wujud nata Ndarawati kepareng paduka ayo derek napa Kakang salin wujud aja wujud nata Ndarawati sewawi Kakang Prabu kula derekaken wujud kaya ngene yen to awake dhewe nimbrung ana ing karang kadempel ing wusmosak masik merga kawulane wis digawe minger keblate karo Iwang Pikulun Pandya Bathari Durga ora bakal kadrangan yai Kakang Prabu ingkang rayi namung derek kersa paduka Kanjeng Kakang Prabu ayo dipudhalake nimbrung gawe geger karang kadempel aja nganti monggo yen tok hampir sanan dening Wang Pikulun jagat Girinata kowe karo pun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu Yeah.